Pri ugi saking Pak Madiono wawasanipun nggih kekarangan lajeng nggih niku. Wolung rit. Terus pasir sedasa rit. Engkel lho nggih. Nggih. Terus batako 7.000. Batu merah jenengan baru semerep nempon niki terjadi. Oh iku ngono iku. Nah namanya engkrengan den nggih. Mesine besi 10 mili. Itu telas 4 likur. Sing 8 mili. Kula tembus-tembus memang nek bangun pura niku mek dipikir dhewe iku tiwas wis kaya entuk ndal suwal. Letok. Niku. Lah mriki nggih kula matur nuwun dilibataken wonten mriki nggih. Kados kula Pak Pri misale kados dengan TV sejak kan yang jogo. Ning sedaya menika perlu cara berasi putri iku mergo gosokan karo kancane ngoten iki. Ngoten Pak Pri. Nggih niku. Yang mriki Pak nggih. Yen jenengan badhe mbangun umpama mate sampun sarujuk niku tinggal dibahas masalah dana. Oke, panitia sampun dibentuk ya panitia. Sampun. Oke. Ini segera membuat engkrengan. Jadi umat sekian danane pantese iku piroan uwa nulis dhewe-dhewe. Nek tengen kula ngeten. Kula sukane kertas ombo, kula template enten pura jebret, kula kan nulis dhewe-dhewe. Niku oleh melebihi target jenengan. Sementing panitia ndak nulis dhisik. Diwujuti. Nek pun wonten segera material itu diwujudni mangke. Jadi kangge daya rangsange umat sing kena tuku pasir 2 lit dadi tukokne 2 lit. Dudukne ten lokasi. Nek mboten tang dipecahne ngoten, nggih waku ngoten. Ngene wae cara wujud iki kan besar. Mau menteng-menteng arep dipenok loro lah niku. Nah niku segera diwujudkan. Dan mungkin teruskan yang kerengan dengan tulis babagan material. Itu mungkin skeco, nggih. Mungkin nek telase materiale sekian terus dana ngene umat nggih diengkrengi sekian. Lah mungkin saged ira-ira jenengan. Nggih mugi-mugi donatur-donatur saking YouTuber nggih mendukung kados sing pun terjadi wonten Wates lan Sepawon. Nggih. Nek putuk mengking diomong Pak. Sekali enten daya 150. 200 motor iku. Nah, mriki kelasnya kan benten malih. Ndika raja mriki bupati kasarane ngoten niku lho. Nggih, ndika gubernur. Pramila mekaten sagete ngaten. Niki namung krengan, papan jenengan mundhut nggih. Kertas kali pulpen ditulis
Lah mengke telase pinten? Mungkin segera umat di komando nek panitia setuju nulis kiamat-kiamat niku asale mlebi, Pak. Kados mancu riyen nggih, iki pengalaman. Sak mancu niku nek dijaluki 10 juta. Ide-ide ya abot nggih. Tapi bareng nulis kiamat asale 15 juta. Niku. Pada umat ini. Nah, dalam pembangunan kan betul mungkin dengan mungkin pun berjalan, kalau yakin kesadaran umat itu tambah, Pak. Gini namun sing terbatas pemikirannya kadang-kadang malah justru awake dhewe, Pak, panitiane. Wong gak jompo dinilai wong kok gak duwe, Pak. Nggih. Tapi nggo nilai kesadaran itu ya. Siapa yang bendarane? Lewat mana ketuane? Dumateng umat ingkang wonten Sidorejo Nggih, niki. Sidorejo. Kula mirengaken kan semangat sekali. Nggih. Napa malih napa badhe bangun pura paling boten atas bimbingan dan tuntunannya Parisade niku semangat yang penting. Buktine kalau wau Pak Parisade sampun matur mbok pilih didesek karo umate kapan dibangun utawa dimulai. Berarti kan sampun semangat. Nggih. Dadi ngekeki motivasi kanca-kancane. Mriki ngaten biasae pada umumnya masalah dana biasanya lek ditarik iku begot gampang itu bulat lugat bukti napa malih sampun wonten dana senaosa segedi berarti kan sampun wonten itu enggal mawon diwujudaken nggih mboten dananipun ampun ngantos ditelasaken total paling enggak wonten sisane. Nah, menika lek benten kali ben kula gak usah tak sebut desa. Nggih, sedaya niku nganu. Nggih, mugi-mugi mawon umat wonten mriki nggih. Kados dusun lindu-lindune. Yang penting aja ngantek sing nang ngarepe gawe kuciwane umat. Tambah didorong, dibombong kersane mboten ngantos kecewa. Lagi terus ngapunten kula terus tengah-tengah sedasa tahun kan nggih ait ketire nang ngarepe mereka lek ndok ngarepe mesti dicemoh diremehne ora diwongne iku wis biasa. Niki jenengan anglet Pak Madiono niki ini sing nuwun sewu. Ya perasaan kula mboten napa-napa kersane. Mereka sing duwe ukuran itu kan sing nang ukur ora wae dhewe sing nilai. Nggih yang penting sedaya niku tetep semangat. Berarti masalah penggalian dana tenggene umat. Lek nggen kula mriku biasae tarian 10.000 no. Bisa bayar 15.000, ya iso 5.000.
dan ngoten tergantung kesadaran waktu Pak Mardiono matur kan ngaten kesadaran kadang-kadang tapi apa teh semen yang penting normalnya terus edaran sampai Pak Mardiono kan siap naik kertas sing ngombo paling boten kan sing ate kuliah wah untuk duit kok 10.000 paling aku yo isin 10.000 ya tapi boten kok aku mergo sugih kok ben kelas niku ngaten ati nurani kadang-kadang sugih itu tambah pelit tapi begini ini kan konten pundi-pundi sugih paling tambah pelit tapi lewat yang biasa-biasa tambah mawon ya sing sugih tambah akeh kan ngoten mawon nganu pesen saking kula mawon tetep semangat jadi apa kalau sakit ngaten itu masalah hati kecil mungkin kan sampai pesen awak bisa jadi mengatur tapi ya cuma mengatakan anu pesen